Gak apa-apa. Anu Mbak, bebaskan KS. Lihat kepada KS Pak. Seni telia hanyalah aku kowe lapor atresna Limas wong ayu tak jaluk ojo seleh kadresan pateni tresno iki akeh pacoban. Arep tumeka nganti katresnan iki yen tak aku sliramu diakoni Senadyan donya ra bisa nampa bakal tak joko yen durung kapisah ringan kuwasa. Mas kawin sing tak seralila aku kudu kelan Nimas musikane ati dongaku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara buatno ati kawula anggon kula lapor tresno tatan kendhat saking jaba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasenyatan yen tak aku kamu isinya wiji. Gamelane Cina metu to? klinik tong Pak Cina. Ayah, ayah kok, ayah ha. Oh, Cibatai. Ai Ciri Lanseng. Kasih nyata yen tak aku
Beliau sing rawuh Mas Andi dan rombongan Barat Rokok Pinter. Ayu Produk. Terima kasih. Dewa-dewa